Nah, kula pribadi tenan. Pancen nggih kula bolak-balik matur teng jenengan. Kesalahan terbesar mufasir itu kan ada hafal Quran. Pertama kiai Jawa, rata-rata kan sing alim ora hafal Quran. Sing hafal Quran ora ngalim. Jadi repot teng kiai Jawa kan ngono hormat. Nak sing alim ora hafal Quran, sing hafal Quran ora pati. Nah, kula pribadi tenan. Pancen nggih kula bolak-balik matur teng jenengan. Kesalahan terbesar mufasir itu kan ada hafal Quran. Pertama kiai Jawa, rata-rata kan sing alim ora hafal Quran. Sing hafal Quran ora ngalim. Jadi repot teng kiai Jawa kan ngono hormat. Nak sing alim ora hafal Quran, sing hafal Quran ora pati. Lah menyangkut munggah teng langit, ini sitok-sitok ceritanya. Terakhir karo Romanto, jadi periode boleh rektor Al Azhar berarti zaman Syaltut. Kalau nanti mau langsung tulisannya Syaltut. Nabi Isa diangkat ke langit. Niku jadi polemik sing bingung loh karo Romanto. Maksudnya bingung nih. Kalau kita meyakini persis Nabi Isa itu diangkat ke langit dan Nabi Isa nggak mati sampai sekarang, itu kita kok mirip Kristen. Penghormatan kita pada Isa jadi mirip Kristen. Gara-gara terlalu kultus Nabi Isa udah kini langit ya Allah. Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin ndak kamu yakini sampai kayak itu. Nak mbok yakini Isa mati biasa-biasa wae, kayak umumnya wong, kok wong Yahudi takhir ning Isa. Itu Islam bingung menyangkut akidah. Nah, Mahmud Syaltut, rektor Al Azhariyin, itu pendapatnya Mahmud Syaltut, artinya ini tidak harus sampai ikuti. Saya ulang, tidak harus sampai ikuti. Sebagian ulama. Jadi ngeten, beliau berpendapat ini, Nabi Isa itu mati biasa, hanya nggak mati dibunuh orang Yahudi, tapi ya tidak sedramatis diangkat ke langit. Nah, soal ono ayat-ayat kan dua, inni mutawaffika wa rafi'uka ilai. Ya. Isa kowe iku tak pateni, terus wa rafi'uka ilayya, terus tak angkat menuju aku. Ilayya. Nah, ini kan terus iku, menurut Kristen kan berlebihan ya, memang anaknya, makanya ditarik bapaknya kan. Nah, kita nak meyakini berlebihan, yaitu Nabi Isa spesial, mati ini langsung diangkat Allah wa rafi'uka ilai. Kan mirip Kristen. Paham betul? Mirip Kristen. Tak kula pribadi tenan. Pancen nggih kula bolak-balik matur teng jenengan. Kesalahan terbesar mufasir itu kan ada hafal Quran. Pertama kiai Jawa, rata-rata kan sing alim ora hafal Quran. Sing hafal Quran ora ngalim. Jadi repot teng kiai Jawa kan ngono hormat. Nak sing alim ora hafal Quran, sing hafal Quran ora pati. Nak sampean ngaji Quran deh, apal ngalim, paham lah, paling gak paham. Istilah niku biasa karo Romanto. Saya sering debat itu sama orang-orang alim. Istilah wa rafi'uka ilayya itu memang tidak sesakral diangkat ilayya isine sinten? Sampean tak ngerti ini sitok-sitok on mikir. Ilayya isine sinten? Allah kan? Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Nah, ilayya isine Allah ora biasa. Wong Islam biasa matine innalillahi wa inna ilaihi rajiun gitu. Artinya semua kematian itu istilah Allah ya kembali pada Allah gitu. Paham gak? Kita mati biasa pun kan istilah innalillahi wa inna ilaihi. Lah masalahnya sekarang gini loh kalau mau kenapa ilayya kok artinya terus di langit gitu? Ini mengandung dua kelemahan. Satu, seakan-akan Allah di langit. Apa betul kalau ilallah berarti ilas sama wong Allah itu tidak menempat? Lu kan lucu ya. Jadi ilallah kenapa langsung kita artikan ilas sama apa Allah ning langit? Paham Romanto ya? Lah nek padha-padha ilayya itu isine Allah. Kenapa kita-kita yang innalillahi wa inna ilaihi rajiun kok mati ning bumi-bumi ya dipendem ya? Lah itu jadi masalah-masalah akidah. Mulane sing bener kita meyakini ngeten ya, Nabi Isa itu Rasulullah. Carane kapundhut wa a'lam. Cuma dari Quran Nabi Isa itu ya wa rafi'uka ilayya. Diangkat ning langit. Diangkat ning langit terus terjemahane jenengan. Terjemahane sakala-kali komik kaya Kalijogo mbok bayangno nganggo apa? Udeng-udeng lho blangkon nek malah. Nah sing wali kan yang udeng-udeng. Kadang dadi Deddy Mizwar, dadi bayangno deh. Akhirnya iku banyak khoyali ngoten. Sampeyan lah bayangno perilakune Kalijogo sakwise ndelok film mak kaya sing ning film itu. Sampeyan bayangno malaikat sing ngeterno wedhuse Nabi Ismail lah. Kuda nganggo burak sampeyan bayangno misalnya. Rak jaran nganggo apa? Sayap. Ada dasi wah. Ke gambar-gambar sing didol burak kan dasi ayu. Awake napa? Jaran, udah. Jadi gini buat intinya. Jadi khoyali kita itu tinggi sekali ya tentang Isa, tentang Kalijogo, tentang dan sebagainya dan sebagainya. Iku bulan ini, jadi jenenge agomo, iku nganggo redaksine Quran. Redaksine Quran itu diterjemahno persis Indonesia mboten saged. Itu untuk paling gampang ngeten. Dari ini salto. Kata rofi'u itu kan artinya ngangkat. Itu tidak pernah dipakai Al-Quran untuk yang fisik. Balin balik Armanto. Kata rofu, jadi rasah diterjemah, tetap bahasa Arab mawon. Rofu. Jadi kan ngeten. Rofi'ud darojat. Jadi Allah itu tidak pernah menggunakan kata rofu untuk fisik. Jadi dalam bahasa Arab gini itu salah. Rofa'tul Quran, ya rofa'tul Quran anil maktab itu salah. Kalau orang Arab kan bilang misalnya natak tuh ada. Jadi rofa'a itu lebih ke maknawi. Jadi rata-rata redaksi rofa'a itu lebih ke maknawi. Ini wow, rofi'ud darojat, ngangkat derajat. Apa tuh? Tidak ke fisik. Jadi tidak bisa kamu yang fisik, misalnya kowe gendong Romanto itu gak iso bahasa Arab rofa'a. Makanya rofi'ud darojat. Ya. Terus rufi'a an ummati al khata wa nisyan. Rufi'a al khata wa nisyan. Semua kesalahan umatku diampuni, kan non fisik, nggak kelihatan. Lah, wa rafi'uka ilayya itu kan sama seperti itu. Kan tidak berarti secara fisik Isa diangkat keliang-keliang moro. Artinya tidak ada jaminan bahwa faktanya itu Isa keliang-keliang diterbangkan ke langit. Karena redaksinya pakai rofa'a. Paham ya? Mergo redaksi rofa'a nggih ngoten. Ya kayak sama nak ngaji rofa nasab jar, rofa kan nggak fisik. Satu bentuk i'rob. Itu terus repot ya. Jadi kita itu ya, kita kita umat Islam di Indonesia terutama memang nggak memahami bahasa Arab. Jadi kita bayangno, gitu bayangno kayak masalah Nabi Isa. Ini sama seperti bolak-balik menyangkut wong munggah ning langit itu mungkin ta ora. Ora mungkin. Nabi Muhammad nak munggah ning langit ngajak Jibril notak-notak lawang. Tak tok tok lawang siji, lawang loro. Padahal kata sama cara Quran itu tidak sesakral itu. Kadang kata sama ning Quran itu kadang nggih mutlakul hawa. Semua atmosfer yang di luar kita, di atas kita jenenge nggih sama. Ya kados niku karo Romanto juz 13. Iki kula nyontokno Romanto ora krana apa-apa. Dekne sawangane sing hafal Quran jebule padha ora, kan repot. Niku lho sing wa matsalu kalimatin iku lho, daraballahu matsalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun fil ardi wa far'uha fis. Jadi Allah itu gawe contoh wit sing suci iku kaya wit, yaiku wit kurma. Sing dimaksud apa wit kurma? Iku asluha tsabitun fil ardi, terusane ayat wa far'uha fis sama. Cabang-cabange dahane ning gone fis sama. Mosok artine langit. Loh, mahfud tak mboten ya, udara biasa itu yang mutlakul hawa. Ini mboten, ini kan bukti asluha tsabitun fil ardi wa far'uha. Artinya enggak sesakral sama langit sing sampean bayangno nggone malaikat. Paham gak, Romanto? Jadi artinya apa, Put, ya? Beberapa istilah Quran itu memang nggak mudah diterjemah ke Indonesia karena misalnya sama langit. Tapi Quran itu pernah pakai kata sama yang artinya nggak harus langit yang ma'wal malaikat itu enggak. Ya tadi kata nama asluha tsabitun fil ardi wa far'uha fis sama. Nah, kalau begitu Nabi Isa diangkat ila sama. Makanya repot. Jadi itu tadi loh, Armanto, yang ini yang kita bicara itu. Kalau kita berlebihan Isa itu diangkat ke langit di sisi Allah itu mirip Kristen sama. Tapi sampai takhir mirip Yahudi. Padahal pesannya Allah yang umat Nabi kuntum umatan wasatan, tengah-tengah. Ngoten gitu. Jadi mana ini kula ngaji ini tenanan ya. Jadi kudu tengah-tengah. Paham ya? Kudu tengah-tengah. Semuanya ini ngaji kelas ilmiah, jadi ruwet. Jadi penting istilah wa rafi'uka ilayya ya pokoknya. Kalau ini cerita ilmiah, jadi itu tidak pendapat saya. Kalau namun cerita ilmiah, jadi menyangkut ilmiah tentang Nabi Isa itu macam-macam. Wa rafi'uka ilayya. Lan sing ngangkat sira ilayya maring sun. Kudu ora kudu fisik lho. Jadi sampean maknani paham karo Manto, aja bayangno mesti fisik, karena itu tadi kata rofa'a sering digunakan malah non fisik. Kayak rafi'ud darajat. Nah, rofa artinya fisik ya malah repot. Berarti kiai kabeh ning Indonesia saiki terbang. Mergo yarfa'illahu alladziina amanu niku ya malah lara sampean cara ketemu ngalim. Umpama rofa yarfa'u artinya fisik, oh orang kiai lha bisa terbang. Tapi ya ning Quran jelas yarfa'illahu alladziina amanu minkum. Dalam hati kiai itu yarfa. Nggih mboten, wong rofa artine fisik kan alamat kiai kudu wis terbang mergo ayat ya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jadi yarfa itu tidak harus fisik. Wa mutahhiruka lan sing nyucakno jenengan minalladzina kafaru. Wah, nak nganggur ngaji terus, mungkin kalau nak lunga pramit lah, atau malah paling 4 dino. Negara wong suwe malah bengkolan. Ono pamite udah isine, ono maksimale. Wa mutahhiruka lan sing nyucakno sira minalladzina kafaru sange wong sing kafir. Iki luwih sensitif meneh, wa ja'ilul ladzina tabauka. Iki rumono tenan nggih, Bu. Ini rumono tenan. Ini sensitif kabeh. Mergo kaitane ngeten, nek kowe tenanan mirip Kristen, ora nganggep Nabi Isa hebat mirip Yahudi. Kalau balik malih karo mantu. Jadi nak sampean terlalu kultus mirip Kristen, nak terlalu tahkir mirip Yahudi. Nabi Isa sensitif. Wa ja'ilul ladina lan aku sing gawe wong akeh ittaba'uka kang anut sapa wong akeh ka ing sira. Fawqal ladina kafaru ana ing sandhuwure wong kafir. Jadi janjine Allah iku aku bakal gawe wong sing anut kowe Isa. Iku sak dhuwure wong kafir. Ora paham. Esot daku tegese wong sing percaya binubuwatika kelan kenabian Isa minal muslimin wan nasara kan repot. Mulai ngrungokno tenan, kowe nek salah sithik iku kafir tenan iki. Carane memahami iki. Fawqal ladina kafaru. Isa wong sing anut kuwe yaiku wong Islam, wong Nasrani. Iku kok posisine fawqal ladina kafaru, malah bingung sampean. Mergo cara sampean wong Kristen saiki ya wong kafir. Tak baleni malih. Wa ja'ilul ladzina taba'uka fawqal ladzina kafaru. Wong sing anut kuwe, jare Imam Suyuti minal muslimin wan nasara. Malah repot ya, kok. Jare Imam Suyuti minal muslimin wan orang-orang sing anut kuwe Isa, yaiku wong Islam wong Nasrani. Iku sak dhuwure wong kafir. Bika kan sira wa hum al ya. Ya kan wong balik kula mun matur, bener kula kan dalam hal Nabi Isa pancen wong Islam mirip wong Kristen. Sing beda mesti tok wong Kristen nganti darani Isa anak Tuhan. Wong Islam gak gitu. Tapi dari segi Isa bisa terbang. Sekarang di sini Tuhan itu podo wae. Enggak. Umat Islam beda wong Kristen lah. Kalau umat Islam tidak mengatakan Isa itu ibnu Allah, anak Tuhan, wong Kristen darani anak Tuhan. Tapi dari segi saiki Isa itu sekarang di mana cara wong Islam? Eh kan, Mas, cara sampean sering ngaji kula. Jujur mawon, perasaan sama Isa nih. Iya minta Nasrani. Kan, perasaan sama Isa di mana sekarang? Di langit kan? Eh, Nasrani ya. Berarti keluarga Vatikan. Lho kan Mas, perasaan lho tenan lho iki lho ngaji, sampean mau dhewe kan. Eh sodaku binubuwatika terusane piye? Minal muslimin. Artinya wong Islam tahu di pada Nasrani dalam tentang Isa ya. Mana ya kalau ngaji surat Baqarah, surat-surat ngarep pusing, bang. Orang sampean ngalime sak kula malah enak kalau nerang kan gampang, jadi adu ngalim kan. Jadi ini gak ngaji kan. Nanti adu ngalim terus ilingan gitu. Oh ini kadang-kadang nggak pikir banyak nih, kadang Gus Dur ya kalau bener ya, artinya kan ada bener ya. Memang mulai dulu Hermanto tentang akidah, wong Islam itu tentang Isa, dia mirip Nasrani. Lah ya rukun. Ajudan rukun ini zaman pembantaian Nazi. Itu lagi sering mau sejarah. Nazi rak dibantai kalian yang Yahudi dibantai Nazi. Paham ya Hermanto? Wong Yahudi dibantai jauh Nazi. Iku sing termasuk setuju rak umat Islam. Mergo Islam paling gak kedua wong Yahudi. Jadi zaman pengusiran Yahudi oleh Nazi, Nazi ya Kristen. Ya wong Islam setuju. Memang pernah lama ada tragedi umat Islam itu koalisi ini wong Nasrani. Sama-sama nanti berita-berita. Saya Arafat tak sering nang Vatikan, paham gak? Mergo di kepentingan bodoh-bodoh anti Yahudi. Ini kalau cerita ilmiah, sama rabu Tuhan itu kulo ora mau cerita ilmiah. Yang jelas niki Imam Suyuti sing ngendikan boten kulo. Jadi sodaku binubuwatika minal muslimin Nasor. Mulane bener karo mantan nggih kedu ra mirip Vatikan. Mergo nak kedune wong Turki, iku wis mirip Vatikan, jadi repot. Lagi nak kedu ning kene tok mirip Yahudi. Jadi mulane sampean kedune kurang sponsor. Kedu Islami. Mergo nak Yahudi ku ning kene tok. Lah Vatikan dadi repot. Saiki nggih pakaian apa mirip-mirip. Kowe klambi takwa, ora iso lho kowe klambi takwa, klambi Islam. Sampeyan nang delok ning TV rabi-rabi Yahudi Cina. Pakaiannya klambi apa? Klambi takwa. Iya. Resmi pakaiannya Vatikan, klambi takwa. Cina. Jadi repot terus, jadi ini kita gawe khas itu sangat. Ah, sempet. Tapi ini ujarin tuh. Akhirnya nganggo ilmu sufi, Allah pirsa hati kita. Akhirnya, jadi jelas tahu ono takbir, giling-gilingan ilmiah, giling-gilingan ilmiah. صدقوا بنبوتك من المسلمين. Nasr, enggak ngeri, ya, من المسلمين. Nasr. Ya memang itu tadi, jadi dari segi Isa itu anak Tuhan, memang kita melawan habis-habisan. Tapi dari segi sekarang Isa itu neng langit, itu wong Islam bodoh Nasrani. Ah, Kak Romanto meyakini Isa ning langit. Walau mana mau sarang mulai cilik ya. Ning ndi ya Isa ning langit. Kakak tak lah. Nih coba takok iki bareng ora paling alim. Takok. Tapi rasa gue kitab iki takok. Mbah. Ada taklek. Takokan kula niku radi aneh. Lah ini tidak bisa temuji. Oh, sekaruan ning Quran diangkat ning langit. Mesti jawab ngoten. Lagi mboten rata-rata. WD bisa carane jawab WD. Ah, repot. Jadi mulai mirip wong Nasrani cara gini. Mulai cilik diulang akidah ahli sunnah, jebule akidahnya mirip wong napa? Nasrani. Ya, sengket. فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي. Lho kan ثم إلي malih kan. Mongko nuli maring ingsun مرجعكم te bali ira kabeh kan biasa to. ورافعك إلي kan biasa. Ke إلي maksudnya Allah. Isa ya ورافعك إلي, kita semua. Nggih ثم إلي مرجعكم. Bang karo artinya ada harus sedasar Isa gitu loh, wong biasa. Takbir إلي ini biasa atau orang kembali ke Allah gitu. Tapi kan karena khoyali kita bayang sing berlebihan. Soalnya balik ning gone langit. Digawa buraq. Gambare kadung ning komik ndase wong itu wayu awake jar. Jadi khoyali ku repot. Wong fotone Abdul Qadir wong kathah. Nggih Kang Irwanto. Terus fotone Sayyidina Ali nggih. Repot nek khoyali. Padahal wong ijma zaman Sayyidina Ali sih orang ada foto. Orang ada lukisan. Nah, lukisan ya ora mungkin. Nek wong umat Islam ngaramno napa? Lukisan. Nggih mboten. Terus yang lukis apa? Ya bapak lukis karena dia. Lagi zaman Sayyidina Ali itu gak ada foto. Mungkin orang lukis bisa, tapi kan keyakinan umat Islam saat itu melukis kan haram. Berarti gambar itu dari mana? Saya nggak pelukis. Gak bener tuh orang. Sing bener gambar itu digambar pelukis. Maksudnya gambar Sayyidina Ali baru ora ora. Gambarnya bener, maksudnya ada gambarnya gitu. Wali ora. Mau Islam tiga khoyali itu tentang Nabi Isa. Orang Islam nyantri mulai cilik, jadi mirip Nasrani. Nasrani. Yang jelas jangan tafsir. صدقوا بنبوتك من المسلمين والنصارى. Repot ngono. ثم إلي mongko nuli maring ingsun مرجعكم te bali ira kabeh فأحكم mongko ngukum ingsun بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا mongko nyiksa ingsun ing الذين كفروا عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. وما لهم lan ora ana keduwe الذين كفروا من ناصرين. وأما الذين آمنوا lan ana pun wong sing iman. وعملوا الصالحات فيوفيهم mongko nyuruni sapa ing الذين آمنوا أجورهم ing ganjarane الذين آمنوا والله لا يحب الظالمين. Ini kalau waca niki bukti nak mamang kula niku bener riwayat hadis betul kula. Niki sing versi Imam Suyuti, tapi pakai riwayat yang dhaifah. Kula baleni malih, niki pakai riwayat sing lemah, atau pun tidak ada ijma'nya ulama karena tidak ada di Bukhari Muslim. Hanya tidak ada di hadis-hadis sing muktabar. Hadisnya setengah, muktabar itu setengah artinya ya. Cara kiai kiai nyakang. Ngeten kula waca, روي. روي itu cara ilmu hadis sih boleh tamridi. Satu sighot yang enggak dijamin so. Bang karo mata. Jadi cara ilmu hadis redaksi kalau روي ثقيلة itu satu redaksi yang enggak jamin kesoheh. Nah, ini mau ilmu nih. روي diriwayat nopo ini. Sing termasuk keyakinane Mbah Lukman. أن الله أرسل. Apa intine oh, Isa ning langit ya. Kita sepakat ya. Pasti keyakinan sampean piye? Iso Isa saiki ning ndi cara keyakinane sampean? Lah bisa ya. Gak usah isin, udah mau. Sing langit yang kebenang, itu gara-gara روي diriwayatno apa أن الله تعالى iku أرسل إليه سحابة. Ngutus sapa wa ta'ala إليه maring Isa سحابة ing mega. فرفعته. Mongko ngangkat apa sahabah ing Isa. فتعلقت mongko jerit-jerit, maksudnya gumantungan به kelawan Isa sapa أمه وبكت. Ya, jenenge anaknya pe diangkat mego, boe jerit-jerit kan وبكت. فقال mongko dawuh sapa Nabi Isa لها maring Umi, ya iku Sayyidah Maryam. إن القيامة تتبعنا. So, ketemu pas kiamat nih. Kan keren. Bahkan ada ketika ليلة القدر ببيت المقدس. وله 33 سنة. وعاشت lan sugeng sapa أمه بعده 6 سنين ing 6 tahun. Jadi Nabi Isa diangkat umur 33 tahun. Si ibuke keloyo mati sausia 6 tahun. Kalau riwayatnya loh, kayak eling-eling وروي. Jadi روي itu satu redaksi yang nggak jamin soheh. Paham gitu tulis ya? Jadi روي itu satu redaksi sehingga menjamin soheh itu cara ilmu hadis. Nah, sing iki وروى, lah sing soheh وروى الشيخان. Niki soheh, tapi gak ono cerita munggah langit. وروى nang riwayat sapa الشيخان Bukhari Muslim hadis yang ini. أنه satemene Isa ينزل. Turun sapa Isa قرب الساعة ing parke kiamat. Jadi Nabi Isa turun tangan dakwah sampean parke kiamat. Turun ora kudu ke langit, turun. Enggak. Pak Yai turun tangan. Masa artinya sampean Pak Yai ceblok ke langit terus melok? Lho enggak, lho, bahasa turun lah kan. Enggak. Turun ora kudu ke langit kan. Wong bahasa kan ora kudu. ويحكم lan ngukumi sapa Isa بشريعة نبينا kelawan syariat nabi kita. ويقتل lan mateni sapa Nabi Isa الدجال ing dajjal الخنزير celeng. Bisa dengan mateni celeng ambek dajjal. ويكسر kan. Ya aku kena kena komen nih, dajjal gambar wong ireng. Mripate sitok, kok pendekar mata satu, ya komek meneh. Mboten repot. Akidah kita kadung mulai cilik maca komek, itu terus bayangno hukum Gus. ويكسر lan mecah sapa Isa الصليب ing salib. ويضع lan nggugurno sapa Isa الجزية ing jizyah. وفي حديث مسلم أنه satemene Isa يمكث meneng sapa Isa 7 سنين 7 tahun. Jadi berperang ambek Jibril, ambek Dajjal, ambek celek itu terus meneng 7 tahun. وفي حديث dalam hadis عند أبي داود الطيالسي iku 40 سنة. Nah, mulane kula bolak-balik. Niki itu tidak ijma. Nah, sebagian hadis niku 7 tahun, sebagian riwayat pinten 40 سنة. Nah, ويتوفى lan terus kapundhut sapa Nabi Isa, ويصلى lan disolati sapa عليه ngatasi Nabi. Akhirnya ya kapundhut ya disolati. Berarti gak terbang ning langit. Nggih. Jadi mati yang kedua, itu ya mati disolati, gak terbang lagi. Jadi kan ويتوفى ويصلى عليه akhirnya ya kapundhut lan disolati. Ini gak diterbangkan. Ampun, ngaji ngalim bareng. Anggap aja Nabi bisa terbang ning langit malah aman. Tapi aman bi, mirip Nasrani aman bi. Gitu. Aman bi, mirip Katolik sih. Aman hebat. Milih di dapat keyakinannya milih. Nabi bisa ning langit apa biasa-biasa ya nanti. Biasa kayak Yahudi, waduh ae. Tadi katim kon mukon مذكور iku نسبه maca ingsun ه ing ما عليك ing atas sira من الآيات sing boro ayat والذكر الحكيم lan zikir الحكيم kang bijak.